Kutut Manggul. Angge bawa mboten, Pak. Bawa napa lajeng, Pak? Barang. Sik-sik, Mas. Wajib sik. Gen tambah semangat. Kula dudut nek, Pak. Dudutno. Ayo, Kutut Manggung. Dadi piyayi mblimbing kalangan kene iki, ya ta. Matur suwun. Jagong ki nek ora nggo dompet isi duit. Wis ameng-ameng. Kok dompet ta, Mas? Dompet iki ngasih ramot dikareti. Iya. Lajeng napa? Alhamdulillah. Ya iya no, kok salah kuban ora ta. Lajeng wae ya. Niki kula linggah linggih ten mriki napa mrika, Pak? Ten mriki mawon nggih, Pak. Kula ki ayem nek caket jenengan ngeten iki kok, Pak. Kangge bawa, Pak. Wayahe wis ngoten niku napa? Isih sore. Pripun? Sore sore ya layang Mas Kutut Manggung Mas ya. Barang mawon. Akhire pelok barang. Ya, iki slendro. Nyuwun larasipun pelok barang, Mas Jun. Kok ndak ra tekan nggone. Malah tekan sangen kok malah. Tumbeni genti. Omben. Ben ora serep. No. Kelo cleguk cleguk. Saya ketinggal leyeh-leyeh ngematke senengan kok. Halo. Di pakane genti ya, Mas. Pakane genti. Pakan no. Bapak nanggung mandeg.
durung metu sambel rek wis biantere ra mung to. Oh, dature kok. Men sehat yang awak kok. Gongki Pak. Oh, ayo. Serah enten pamundutan. Oh. Nah, ayo, urut. Neno. Gong, suwok lo. Aduh, lai wong bagus. Yen tan matur nuwun jandeyaning taluka ben mleh sinten mleh Pak Gino.